kondisimu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, selamat pagi teman-teman semua. Selamat pagi. Salam sehat, salam bahagia untuk kita semua. Nah, ya, aku, Mas Dian, ya. Kebetulan aku bang baru ngantar kembar terus mampir di sana rumah sakit karena itu jadwal kocel operasi bro. Tapi ini kayak orang mulai rencana ini jam itu. Tadinya mau ini jam berapa? Jam itu tapi ki ya salah. Tapi, waktu ya, kan persiapan orang. Waktu jam itu dokter itu si orang sarapan. Nah, waktunya sarapan penanu masanya kok. Dokter iki yo gum sarapan yo. Mer sarapan iki cek rokokan sak udil sik. Terus idal terus lokene nyiapno alate, dhek alate ketelesut. Ya wi, guntinge ilang. Kalau biasane dong jahite ke lho nggo jahit kan cilik to dadi telesut ki angel golek. Tapi asline ngekake kesempatan kowe-kowe iki kon budhal wae nang warung. Ngono. Kan sarapan. Sarapan iki corong kon nang tani. Kok tawani sarapan jadi memang aku kon poso ngono e. Poso. Operasi kudu poso, Bu. Tapi nek modelnya sing operasi ki ribut to anu susah iki gak tahu. Ya mong cara saiki nek lukane luar kok kon sarapan iki telat sego 2 menit terus nesu. Lah iya. Bayange diwalek. Lah dekawane dhe bengi lah. Ayo nesu tengku tak jak tuku mangan tak tukoe soto lho. Bar mangan soto terus turu wae. Cokemu kuwe no aku malah rung turut kan sampe sampe niki. Lah aku nek dekawan iki bocah awak ciri-ciri ibut biasanya petah melek ini yakin tapi enggak aku terus-terusan ya terakhir nyanyi kok HP aduh batu nintek terus ngejeru otong warap ingah ini ngene ki apa ya ya ingah ini terus timbani ingah ini dipameri dukawan korwi ana nah aku ya turu toh maksudnya kayak enak lagi sumpah ya. Ini aku saiki enek oh. Nah maksudnya dia pingin HP tak cas. Tukang paketan barang gak bisa ya. Lu nek ngono kuwi kan jadi effort toh Mas Dian ya toh. Effort sebagai lanang ning wedok iki awale ya wis carane kono sambat njaluk paketan ya diwae. Iya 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 iya. Nek kono gak njaluk ya gak tak wae aku. Iya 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 iya. Sarapan Mas, sarapan. Sarapan, Bro. Sarapan, teman-teman. Lo tangan. Terus Mas Dian apa Mas? Sampean. Lah ini aku anten aku lagi kopi ku nek. Apane ora kluwo. Ya juga aku ya Bu. Lah iki opo to? Kopi aku. Lah yo. Pun enggak iki. Sarapan. Bu, mangga sarapan nggih. Nggih, Mas. Mas bilang gitu. Ayo teman-teman kita lanjut lagi ya. Sik mangga. Sarapan dulu, Bu. Sarapan sik dulu, Bro. Dan kuat menghadapi kenyataan. Ya ora pura-pura bahagia butuh tenaga kok. Ya pura-pura bahagia butuh tenaga ya soalnya. Dan pengen. Nah, bro guys, sebar sarapan, Bro. Sarapan teman-teman. Rawes sih. Ngene kok ngomong iki. Gak luwe. Aku ini kok ana geber ngene iki. Halo, selamat pagi. Mana yang mbek ngelus-ngelus, Kak? Ya iya ternyata jelas isu ini jelas ya tak lagi isu ini paling sensitif ya bila ya dengerin mau isu ini tanya kan udah aku tanya teko Mas Dian aku gini ngeterus sekolah terus dulu tanya terus tanya ini langsung komal ya tanya isu ini ya terakhir mana nih ngono iya wong-wong sih tak iran ini gini malam wong-wong apa gak turu wong-wong gak bila kalau lu ingin lah yuk Mas Udai kan turu sampai sore komal Mas Udai mah gak tau turu iran wong-wong ngono ya turu-turu anu mang, turu pite. Wis del tok anu. Wis dulu tangi dol-dol anu kan. Dulu tangi buka HP, dulu tangi buka HP. Tapi nek Mas Uda kan sambil kerja. Bakula. Iya, ya Mas Uda sama. Mun kuliahne iki lho. Tapi coba yang Mas Uda iki pas anu ne piti ya lho. Lamarane piti ki lho. Dia tanya aku ki ora angge sewengi ki yo nang turu ya. Piye jajal komal sewengi. Lah kene lho jungkel-jungkel kon turu ngorok-ngorok lho ambek ambil sapa PI barang jarpong barang tolong orang-orang nang gereng anu ya kok masih dek yo ra turu pijel ya podak mancing ketok ya dek jadi mancing ning Gresik kene turu orang-orang Mas Kiki Darto malah nunggu ya tapi minimalnya adu iki masih 2 jam 3 jam ini minimal tetep turu turu ya aku yang ngantuk berat terus sapa Mas Kiki Darto untuk amanah itu terus gocah-cah yang kan mbak kena pelentus dari sok kok iso ya tuk sama pelentus kayak biasanya ribut biasanya kan dia ngono nemen tapi angger bar terus ya pelentus terus langsung mak pekungkung
langsung apa ke jenenge ngececenge. Anda niki jajan nang sini kok iki. Lalu kita wis ngene iki. Ya ngorok iki jenenge tak main Mas. Turu lan ngorok iki wong sak panti tangi kabeh langsung salat. Bah ya iku dalem. Ngorok nemen iki. Lali waya subuh kok kene subuhan waya subuhan kok gak lecangi iki. Lali piye to kok kene ngorok. Angger iki. Lu makan ngorek bubuan tetak jecek mireh. Gelawi aku iki anu, apa koyo kayak aku layangan kelingan, ujo waya subuh tak aden aku ngono. Aden kan kelingan aku aden, dadi iki oh, wis asline aden ya. Ya aden arep. Wis cuma iki leru tuh kayak jendel ngono lho ning kene iki ning ilati. Kaya apa jenenge ning tenggoran mana kita nek wong tuwa. Wong lanang. Tuwan. Monggo cekaken. Mbok mau ngene. Wi, mboten usah keganggu Pak kersane niku jin. Ya, aku HP to ndelok TikTok ya. Mama turu wong ya ngora tuwangi. Ninga lingo linga lingo mbok bidir kan mbok. Terus jumet rokok wong ya, Wi. Jumet rokok ketur ketur tak ombar terus kita enak tak cecek ya, burep kayak. Burep ora enak miring yo ora. Mlumah tok lho. Enggak pas kumbung ya. Pas kembung. Iya enggak pas kembung. Tapi kayak ndang nggon aku. Nang nggon aku kan kayak ngletak ya nang kursi, nang apa ki? Nang kasur ini ngene. Miring ini Dok. Tan bantal. Iya ngene. Iya ya. Ya mang ya. Ngono ae roro iki. Ya ke wong kok koyo ngene. Lagi lagi omong-omongan jek. Bujo bawae bujo. Turu sak hotel karo iki. Lagak iso turu. Bujo. Aram bujo apa pas aku roro kan tak live no tak sengaja tak live no tak. Ribet ngorok wong-wong gekel lha iki kok enak. Bujo aku ora roh kok. Dugong, iki dugong terdampar ra ono. Bujo aku ora roh kok. Aku kan iki kita. Video guys. No, sedang ngorok jan. Kayak iso turu tak tak sumpet bantal ngene lho tak net. Cek tembus. Kali iki aku kelingan iki. Ya wong iki wong-wong iki kleru. Turu terus ngorok itu satu kenikmatan. Enggak oleh ngene iki. Anu, corak refleks. Lho nek turu dhewe gak masalah, lha nek bature kuwi lho sing bature sing itu bawa alam sadar e dhewe du. Kuwi membuka tutup katup lho du. Nggih, Bu. Ngerti gak? Pak cara ibaratnya pabrik ya, lho. Cepok, cepok ngono. Iki di bawah alam sadar, dadi gak sadar. Lha gak sadar ki ngene iki aja turu dhisik, bature ben turu lan kowe lagi turu. Lah kok malah dadi alarm ya. Tapi gak iso rek pawaan iki. Lagi model black seturu lho. Iya. Permanen ini kayak apa rek kok? Engko glitas dol pakai sebentar anu HP, glitak nah. Ya merem. Kayak iki nek aku komah ngono mesti turu. Masuk gak mangan nek ning mah ning anggere kipasan bantalan kok. Ngene guys. Lah wong ditelepon. Ditelepon di video call itu turu. Gayane iki ngorok aku tak ngono. Ya wis ditelepon kok malah turu cakian tak. Nggak gaya terus ngene. Ah iya iya iya. Padahal cara gak nyambung kali yang asli ini. Turu karena mencet remote lo iso. Turu kan remote. Tapi aku gak sumpah. Oke. Pak Newton. Ngorok. Ngorok TV to. Ngorok. Ki ngene ki moto ki terah yo aku nek fokusnya TV kan moto koyo sitik lo ya to. Ngorok. Indu lo gimana iki? Eh? Oh gak sumpah duk nek aku gak turu tenan. Aku jan kok. Kalau nek jan yo toh aku nek kelingan. Iya sumpah ya gak turu nek iki. Tenan. Jadi nek akhir kelingan mesti guyu. Terakhir nek pas ora turu yo gak ngakoni to, ora sadar kok. Kuwi merem majar karo ngorok e karo mencet ngene iki, tane obat terus karo ngorok kuwi. Be iya bener. Tapi jo ilang jene marai. Yo jene pol. Pake status ilang. Bos. Cedes sogi iki aku. Lala kok. Terus ngene. Ya tak boleh no. Pelakan terus. Oke, masih anu bro iki masih ngenteni info bro. Ngenteni info. Kapan operasi jam piro? Tapi nek ngomong ki jam 7, tapi ya bilang cek sarapan. Sabtu berang ki dokter ya cek leren tuh. Leren. Ki cek ora. Ini masuk Sabtu. Oh, alah pantes ana jomblo gak ngerti malam Minggu lho. Gitu, ribet maksudmu lah. Saya gak mana baterai gitu tidak penting. Ya kok iso ngelewe entang ada tuh buat malah dokter kok iso tok jomblo. Itu kan malam Minggu. Operasi mbak iki iso operasi itu. Operasi buat jam 7 anu paling jam 10. Bos. Terus jam piro iki? Iki jam 8 kurang. Jam 8 kurang iki kok. Papat lho. Iki kok wis to delokan ya. Aku malam aku dhisik aku nggone SPC operasi kan. Aku bene jam 7 tapi jam 10. Jam 10. Heeh. Jam 10. Operasi
Dan saya operasi pok wedok pok pitor masamu. Yo ora mati. Wi antri ngono itu. Betul kan disambung ora iku? Iya, Mas. Disambung ora langsung kira-kira paling disambung jetok ya. Nek gugo ngono gak apa. Muka-muka yang ngono. Soale tapi nek pelengku kuku ki cepat mumbo, kuku ki cepat terus dijahit. Nek pelengku lho. Kan nek kuku kan iso tumbuhne to. Ngono, Mas. Tapi yo mbuh lah. Gugo carane balung-balunge barang kan kocel carane jek enom. Cara nyambungin cepat. Saya ya anu tok, Kang. Siap masuk ya. Terus gak mental lah mah. Ngawal udah sungguh teh. Teh netes. Iya, soalnya kan luka terbuka. Sopo kuwi duwe videone piye? Ngono kuwi lho. Dikandani kangane iki ngono anu nek kandani kangane iki manut. Ya ngaya. Ngeben, malah mati malah apik. Ngono kuwi lho. Dan marah ya banyu. Banyu ambek lengo nek mbek. Ngono dukan kali langsung tak kene. Tok ngono. Iki banyu, iki lengo dhek banyu. Dadi ne gak tau iso amor. Tapi gak trayo iki ya bocah. Tapi nek ngene iki ya, mbok loro apa nek karo aku mesti kutuk. Nek pas loro. Ya nek pas loro mesti kutuk. Kayak sunat. Tak anu apa-apa ya kutuk yo ya. Tak kon nyibini. Sibini aku no, yuk putu. Tapi nak makane apa yungane ngongkon? Bukan tak jegek kan? Itu kau tisu basah, jadi gua nyibini. Gua tak cukup no dok. Nah kalau kalau tisu basah, nah tisu magic malah enak. Tisu magic nak kue bu. Selamat terima kasih. Dan jam nama Allah Budi Pak Kiai. Terus nggak lain logo operasi ini kocer sukses gendang mari. Gendang mari kocer gendang. Gendang mari. Terima kasih. Dukung semua YouTuber kenal lucu. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Jangan lupa untuk berkat. Terima kasih, Mas ya. Yes.